bagus ya ta. Soeharto Widodo kuwi aja bagus lah. Soeharto? Luwe Harto. Harta. Oh, Soeharto. Jadi ini selamanya berlebihan harta gitu. Soeharto Widodo. Pas sih. Wes, Jeneng Abang. Ya, kalau pres-presan duwe berkelebihan, gendeng bisa. Gak kuat nopo iku. Ini cerita kehidupan di desa ini tentang Koko Channel setiap hari terus berkarya menggapai mimpi sudahi sedihmu seduh nikmatnya kopi. Nek umpama lho wit kan iso ae lho. Jare kene Abang. Pas anu ngumpuk ngono di gending ngono wit. Aku kok duwe pirasat awakmu iso uripmu iso berubah penak iki karo jenengmu kudu jalu. Sing arep iki buset ganti kok. Nggih. Ki jenengan sajang pas nopo? Harus Mbah Guno ngoten terus wonten wangsit. Iku ding respon wae. Oke, Pak Nopon langsung jeneng Abang. Dadi apa? Harta Widodo. Dada. Langsung balik iki. Rezeki wis beda. Kenapa sesuk langsung sugih mleget Dubai. Kondi Kebiaranan. Ana nanggap jarane awak ade dituwabraki. Tuwabraki barongan. Ide yang bagus ya, tinggi kemaslahatan dan kebaikan duit. Yang ini bagusnya kapan nih? Jadi kuwi mendesak ya bar iki ra apa-apa ta langsung lho. Foto-foto tok. Iki kan wangsit gitu antitane ngene iki. Dik mau ini Mbah Guno resik. Niki wae. Heeh. Jadi kena materi ketemu dekne ta. Iki ana omongan penting omongan tuwek. Aja kodamu aja gosek. Engko kodamu Metu engko. metu. Nampak iki serius. Serius. Yo kabeh yo krana keadaan awakmu sing piye? Sing piye? Amarga wong-wong ya duwe inisiatif pengen rubah nasibmu lho, itu aja ngono ae. Ngono ae. Ya kuwi satu-satu di jalan entuk wangsit ku Mbah Guno Widodo jenengmu kon rubah. Nek Widodone wis apik, arek bagusé iku lho gak sumbut lah, gak cocok. Lah kowe elek kok jeneng bagus lho. Malah dampak ini perekonomian iki. Karena kan wajahmu elek, dampaknya harus apa harus elek ini ra mungkin to. Wis wong wis elek. Kuwi lek dene langsung Respon. rondo kono entuk. Wah. Dan soalnya hartamu. Dan hibahnya 50%. Tapi Zaman riyen iki jenenge jeneng nggih. Kok sing namanya Snestoni. Lho to? Nggih. Nggih, gantos sana sini. Gantos. Sing asli Muhammad Sobri pun Asline niku. asline niku. Terus napa kok digantos? Digantos Mbah Dok disukan. Ganti Tony Sobri. Terus gak cocoknya tak ganti nih Tony Sulistiono wis. sing Niku unik. gantosnya karena napa kok mboten cocok maksudnya napa? Kan pas nang sekolahan, kan pas ono niku kelas 6 wayahe wis bar Lulusan. Oh, lulusan kan ganti nama kan gak puput, Bos. Jadi kakaknya barang ganti.
Mboten wonten kedadosan apa-apa Aten nggih istilahnya. mboten. Kadosan sajane pun sakit-sakitan. Nggih, Riyen nggih. niku terus Nggih. gantos. Nggih. Sajane ngoten. Asline sobri. Kan nyeluk terus piye? Mae disukan. Wis duwe Tony ae. Muhammad Sobri. Wah, ya biyen enak. Nek Muhammad ya apik. Pak. Iya, Sobri Sobrine ini ya apik, Iya, apik. Jenengane kadose. Kan nyeluk terus piye? Mat. Mat apa? Ri ya, saiki bapak nyeluk ya Ri. Rifai. Iya. Berarti sebuah nama nih nggih Nggih. sangat berdampak kali Nggih. kehidupan. Wong tuwek kan ngarani maca anu kan asma kita yo jopo dadine Nggih. wong jenenge anake mesti dimaksud suatu doa utawa permohonan. Nggih. Wow. Nggih, kula riyen nggih sempat tangkut. Nami kula nggih sangar, Pak. Aku jenenge anakku tak jenenge dhewe Suci Lestari. Nggih. Wahyu Purnomo. Wahyu niku wahyu saking Solo, Purnomo niki bulan. Dados wahyu saking bulan. Kelahirannya itu pada saat bulan purnama. Jadi wahyu dari Tuhan yang tiba Di saat bulan purnama. Wahyu Purnomo. Suci Lestari yo ngono. Lah kula nika gerhana matahari, Mas. Iya. Lahir kula. Lestari. Gerhana matahari. Pas gerhana. Nggih, pas gerhana. Tuan, Lali kan. Dwi Cahyo No. Cahyono, Dwi Cahyono. Telu tok ya? Loro tok ya? Loro cahya. Nek Dwi niku 3. Loro no. Loro. Putri nggih 3 nggih. Dwi kalih Cahyono. Ada cahaya kedua, Cahyono, Cahyono ya. Oh, anak kedua, cahaya kedua. Wah, bukan nomornya ya. Jenenge sapa? Aditya Wisnuwardana. Lah dhisik tak takoni bapaknya ngapain kasih nama itu. Nek sejarah kan sangar tuh, Tuan. Sangat. Lah bapaknya ngoten kok, pancen ngoten. Wisnuwardana Wisnu Nggih wonten dewa nggih. aliran kebaikan ya. Kebaikan nggih. Sajane aku pengen kowe iki dadi penguasa sing melindungi bumi dan rakyatnya. Wah, dadi Iya. gawe. Tapi kenyataan yo mana yo? Kenyataan yo. Kenyataan tapi. Gawe. Dewa Wisnu nitise nyanggone Bathara Rama. Bathara Rama nitisene nyanggone Kresna. Ya jenengan riyen sanjang kula no. Dadose napa? Pas riyen ngoten iki lho. Sampan iki patese jenenge iki niku lho. Gak wani. Sing elek iki lho. Ya nganu kuwi nek Kumbakarna. Kumbakarna. Tapi jenenge raksasa kuwi berjiwa satria. Oh, Kumbakarna niku. Tapi dugal ngoten. Mboten. Oh, mboten dugal. Oh, nggih sae. Ya dugale ya perang karo Rama kuwi mergo dhek prinsipe ora ngewangi cahya ngewangi nglindungi negarane karo rakyate. Oh, tarung kali Mas iki ambak niku. Mboten tarunge karo Rama, tapi kan nalika kuwi saurunge tarunge kan dihapusi karo Kange Dasamuka Rawana kuwi. Di Rama niki senes Mase. Nah, Terus Mase niku wau masa namine jenenge Rawana niku wae. Rawana. Rawana niki ngapusi adine Kumbakarna niku wau. Ben gelem ngewangi. Mergo Rawana nyolong bojone Rama sing Dewi Cinta mlaku dadi Wah, iki kok malah mlayune ning gone apa istilah? Kok perselingkuhan apa? Apa to jenenge? Lali to bahasane dhewe. Pelakor. Pelakor zaman dahulu ya. Kumbakarna niku pelakor nyulik Dewi Sinta. ya Rawana tadi. Oh Rawana. Rawana. Oh Rawana nipun. Oh Rawana niku karena nyulik bojone Rama niku wau njaluk tulung adine tarung kalih Rama. Negorane wis amoh Nggih. diserang Rama. Akhire Rawana apa Kumbakarna dijokne. Aretku wes tak tunggal dadi landep. Siap-siap budal ngaret soyo mantep.
Moro tua seneng duwe mantu sregep, wedus sapi tambah lemu bobot soyo mantep. Urip iki kudu tetap disyukuri, seneng susah tetap